huni lang ko. Masangan umpan, guys. Kacundun-dun-dun ko ako kalang kinapa sikil mo ay ngisar sikil mo ito. Eh, kok zoomnya terlalu jauh, guys. Tuh. Jokinya, guys. Joki. Ramai ke tangan, guys. Oh no. Kita lagi pemasangan umpan. Wih. Kono kok sing eneng gosetane ku. Kayu yang gosetane blakon. Kayu sing eneng gosetane blakonane. Bruno mana? Buri mana? Nah, yo kono. Yo. Lagi pecah kelapa, teman-teman. Pas ngisor ngarep sikilmu iku wae nek umpan. Heeh. Klopo akeh iki, Mbok, Mbok. Tanggungan kita nih. Apa nih? Ini tanggungan. Tanggungan masih pakai hemok. Tuh. Ini ada tali buat jagaan. Sabar, sabar.